Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Salsa Family Cepu. Ki lagi santai-santai ya. Tak kecil no si. Hidung ngelumpuk-ngelumpuk keluarga dimakan acara 40 hari ini bapakku guys. Bayi salsa guys, salsa juga nih kan. Lagi mam lagi mangan deh salsa. Mbakku kabeh dulur-dulur ki lagi santai-santai makan. Seteng kok malah ngalah. Seteng. Ya kae kebul kok kene iki. Ki mbakku mangan, ki mbakku sing pertama kae. Aduh deh, teka. Ki mbakku mesa-isa. Mbakku kedua ki. Iyo, nek saka kamerane peteng. Iki Mbak Pusaisa. Peteng. Ayo makku ora ketok melane kamera. Ya iki salsa bar mam pedesen ombe. Gak ngelumpuk ngelumpuk alah duduk kene iya oh kae lagi ngelumpuk ngelumpuk do jagongan guys. Oke okay. Nah, gimang jagongan bareng 40 hari ini bapakku utawa mbae salsa rong bersama ngene. Carane ngono mang gak sempet video lah komet badhe wae. Cek rodok melu ya guys ya. Muka muka lho wis mulai lho mangan le wis heh segani wis oh mbakku mang le ya wis nara aku mang le aku engko sedelok tas cuma Rene dewe bapak Sasa kerja biasa gak melu enggak aku mulai dewe gong bersane mam aku buat semua ini walaika yo ngene batine lho aku kembaran apa karimbitan ya nek sing penak ya wo ala kelambi ini kembar agak nyadar saya loro iki posisi sing apik ya carane hari-hari ini sini iki gimana per yo kala yo kok tak diatur sik ngono ah kok tak lek kembar mata gendak lahir mah kelambine padha kuwi lan aku kan kelambi abang piwe. Mama rong tak sa. Oh, hari-hari ini gawe konten urung fresh guys. Pokoknya muka-muka konco-konco kafe sehat walafiat ya guys.
Yo Joy Lali, sing urung subscribe di subscribe channelnya Salsa Family ya guys. Terima kasih. Sendang enggak? Nanti tak nongko dang mantuk. Kemang iki sing tanggo nganu ya kok. Kemang. Eh, karena eh, mami dong tinta nek kata yo wis. Ndang mantuk wis bengi lho. Lagi jagong-jagong ya. Lagi lumpuk-lumpuk. Lagi foto-foto ketemu tanggil. Kae jenenge Dek Ratu. Hai Dek Ratu. Halo. Biyen aja. Jenenge putu kuwi nyeluk aku mbah kuwi ratu. Mbah. Kok mbah. Iya. Nah nyeluk mbah. Mbah diceluk mbah bisa di mbah. Ya kok berarti jadi mbah-mbah. Lah aku mbah buyut wis nek mbah doe mbah buyut. Ya. Ibuke mbah diceluk mbah mbek ratu. Masa mbah. Ya. Kalek ah. Oh, mau lho nak manu kanca-kanca sekolah iki salsa kon sing pinter. Sales nang masuk kelas 1 yo kok kempro. Ya. Kelas 1. Ya. Ora nak arep iki jek mangan, diwe dire bar mangan. Kok kemang gitu. Ya, acarane sing ayo saya ditutup dong sore memantuk yo. Ya, selalu subscribe, like, dan komen yang channelnya Salsa Family Cepu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak Gota, ya guys.